rasane kok padha tempe apa kaya ngene rasane wong ora duwe cintaku mbok yo sampun nesu kabeh iso rasa kudu aku menuju remane statusmu kabeh to karo atimu bukan manisku yo sayang ngapunten saestu yen terusan nuruti apa karepmu tapi ojo sumelang ana tinglian Jos. Ayo Pak De, kumpul semuanya dulur. Hei, makasih bos, matur suwun. Jos kembali hadir. Say, hiya, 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 hiya. Solo lolo, abu aa, abu aa, abu aa, abu aa, abu aa. Ayo Pak. Tenang Bi. Wes tak pelajari Bi. Seo. Bintang
Baik, terima kasih Matur, thank you.